channel YouTube Bonsai Hunter Indonesia. Iyalah melu pisane tiba. Ki aku nek rene iki dhewe lho, Kang. Sampean. Ha. Ora nek kancane aku dhewe. Dhewe tak lakoni. Aku ndelok anu koyo opo to, Kang? Sing golek isine sing model koyo opo to? Aku ora kesusu ngono, aku cuma ndelok-ndelok tok ngantro. Wah, lha kuwi api nek kuwi meliyu kuwi. Oh, beling kuwi. Meneng apa aja, mari krung bukti to. Lho, lha kok gawane kok. Arep bekel kuwi. Mana ana krung bukti ya lo. Meneng kuwi, Kang? Tah yo anu lho, tukang lho. Piye? Tah kuwi tukang lho meneng-meneng nek munyawuri kudune ngono to. Untukku nih untuk episode kali ini tuh temanku banyak sak pasar tajak kabeh bahkan nek diitung karo wong rong RT punjule titik lah. Ini mau pilih-pilih akar program-program. Ya mbok menawal. Ini kalau mau ngambil buah ke sini. Coba ini pendek, agak kecil. Mau masuk tok. Asli masuk tok. Kakinya dapat pendek, ngepen-ngepen, mantap. Sayangnya gede, guys. Istai lo Bang, Bang. Sikan telu lo. Wah, ki pok-pokan iki wis payu piro iki? Payu 2000 iki. Hmm. Busane ha. Gedhe iki. Katangane iki. Bisa digarap tapi diwalik ya. Nek iki gelem ra gelem diwalik. Iya, malik. Kita merapat kan. Kak. Kak, kok ben malik kok ini? Kak, aku wis ngalih kono apa nih? Ini kok ya? Iya. Iki iki video opo? Iki sik sing meh kenek. Iki nyapa iki video? Rep. Apik, ngerapi apik kok bener. Tapi anu pote tuwo. Tapi yo aku iku pote. Pote. 30. Ha iya.
sampai mang krungu pura wong iki mang ngomong. Iki nek ngatek teko wit gedhe kuwi kon nyetut nek pisan. Ngene. Lah kan tandur kana. Teko iki. Motorku bokrak cacok. Oh, jun saya kan butuh mahkota to. Gek ceng anu penerus utama iku kudu enek. Mosok kalah karo sing petang meter, he? Ya penerus utamane kan iki wete. Kuwe kan yo terus. Anggepe iki anake. Jabone kan nang. Iki lho, Kang. Mas, dawane, Mas. Jadi kenapa saya itu enggak hobi rap ya? Karena itu potnya kenapa? Mesti potnya pas itu. Nyapu gunungnya dilok nih. Iya. Dan juga sini. Oh hilang. Hah? Oh, kan. Tinggi. Oh, mana? Ini apa? Duh, Mas, ini apa ya miring ini ya kita. Bocah iki. Ini lho. Mare sing nota alam, Mas. Sing nota begini mau main. Yang ini kaya enak sih. Sekarang gak zamannya simetris ya. Gak zamannya angel ya. Simetris itu yang lurus-lurus kok, megah aku. Rokoknya enak jajos. Kapok-kapok, pengiratian rokok. Mandiri. Mandiri sih. Mandiri. Ngaruh enak roti gitu. Gak kompet-kompet. Pendadaknya LA mang gitu. Gimana lo? Butuh rokok filter? Filter enak neng dulu nih sepeda motor. Nah, cukup. Iya, filter sepeda motor. Filter. Filter sepeda motor kan oke. Kan kan ngakep filter motor. Kamu kan. Mapi Mas Gingo. Mudah-mudahan api iki. Tapi sing bagian iku kudu juru. Nyapo gak kayak linggis blek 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 blek. Iya. Nah, golek anune sik. Oh iya, pasti rampal. Berarti kengko maksudnya iki sampai 7 meter terus. Kae lho pentrolane. Kek karo Kang Dar kon migol. Semene dawane iki gandong. Lah iya gowonen tapi dhewe teko dhuwur ra gawane mulai enak to. Mending ijale rokok dados seluruh kean. Iku mending ta? Kok mending nggih. Bisa iki ning warung. Warung doyok kuwi. Enak lho. Ya Mas Dari tak. Ah, iya to dibaleni video jowo. Mas sitoke dilokne iki lho broke ngono. Dibaleni menah. Wis enak. Tak suka moro ini, kami tuh suka moro melok. Si, Rete. Rete, Andi Rete. Kamu itu buat grup karbon dong. Karbon. Grup karbon kami nih. Mungkin ada mas Tono. Ya, Tono. Tono, Tono. Kita apa? Nek Kang Doyo ini grup Dindia. Ini bang PBB kawak, ini bang Buh ya. Rolas tahun kan. Rolas tahun yang PBBI. Wis welek. Piye? Fotone teko ndi? Bolak-balik ulang tahun ae no. Wis kok. Wis ya pacaran apa? Pacaran kadoan no. Karbon ana. Enek mamba. Totok wae. Ngono mau. Enek tapi urup-uripane ae. Angel. Perut lanang iki. Kono nek lanang pirang-pirang. Kono lho, uape. Bentuke. Utekane ora enak. Ini serute di kestari ngewe uping. Sian. Bebret ya ta. Ngono ya. Dap. Mau sitok dendae singat-singat. Lihat itu. Wong nek seniore ta gajine kudu gablok ngono iki. Menak langsung cepat bisa naik juga. Apa nih sih gak mantap? Ke sini dah. Ada
kapodo. Serut gurang gareng ini modelnya nanti ketok prasnya gak dugol. Serut gurang gareng ini ketok prasnya. Aja banter-banter. Serut gurang gareng ini nanti ketok mepet no tukulnya neng patek yang ngisap ya malahan. Hmm? Apa? Tuh. Iya. Apa? Iya. Iya. Eh. Iya. Bener. Bener. Kuning malah enak. Iya. Kuning enak ini kuning ya. Oke, ngono wae ngono. Oh, piye wong ae. Tapi nek tiga ngene iki. Kene rong enek sih sumret ni. Ya inyong no. Apa urip ngono? Lho, gimana kok? Aku mang krungu enek wong duwe gresimu enak ngono iki ya. Apa? Oh, iki ireng ngono piye ngene lho. Nanti ku mangke. Wala maya. Ote buntel barang kok. Kuwi bisa usul dhewe. Bisa usul dhewe bismillah dhisik. Oh, bismillah, Mbah, arep nyileh grasi. Nyambut gawe. Ini bendino ono gelem aku. Ono sing. Wis ndek bene be ya duwe iki gedene sak ngono. Oh. Mano ngarepmu Mas ketoke. Gek ngono ki mek ejal rokok nang bungkus lho duduk ning ngono kuwi. Iki kok ngrap ngene iki silang. Heeh, mos meneh iki duduk neh. Iya. Iki lho. Woi. Piye, Mas? Aman. Sak sebelah ndi? Penting. Ini apa sih dulu no? Ini apa dah taro nak melakang itu dulu? Itu dulu. Entuh. Pakai rona kah? Terus. Kalem. Suwe. Hello. Jaga pok ni repot. Sedikit mau sih kurang. Lo. Pop. Kaci. Kuafe ngelungi. Oke. Enteng. Lah enteng. Pokoknya nek gedhe yo nek apik nek iso enteng. Gak kroso. Tunggu sini. Lho, mukae. Bener mau iki ono. Gerak dasar ketok. Oh, gerak ketutupan. Ketutupan wae. Depan rambut. Ini kita sampeyan iki kono sampeyan iki. Bosok ndek iki. Sing elek wis sempurna, Mas. Ngewi gambar ngono, elek-elek iki. Wis. Jadi pas pulang dongkel itu saya ketemu sama teman-teman nge-trail. Terus beliaunya itu pada nggak tahu jalan, katanya sudah 3 kali lewat itu di situ-situ aja. Akhirnya ini saya pulangnya agak sulit, saya suruh duluan.